Bunda Lulur, hari ini Nyong bar masak. Ini adalah makanan coro Korea versi kearifan lokal. Dakbal nganggo kulit melinjo. Keton ora? Kulit melinjo karo ajeng-ajeng cowek jan. Main banget lur, ki pedes legi, jane sekebul-kebul. Mangane karo nonton drakor. Dadi annyeonghaseyo. Sugeng dahar, matur nuwun. Tapi saya mikir baik, mangane ora karo sega nek wong kana. Ya wis tak cicipi, bismillahirrahmanirrahim. Oleh dengkul. Tadi ku ya. Langka balunge lur. Jagare iki wis dinone balunge. Kulit melinjo. Selayar ya untuk kabeh. Yen segeri ra. Karo nonton wong bagus-bagus meneng. Alah. 그래서 살해했습니까? 아우를. 식적은 20년에 단 한 번만 세상에 공개했어요. 나야 형을 기억하고. 얘 아니오는 대답해. 그래서 김태호 주연이요. 예, 그랬습니다. 모든 날이 허락된 내 kulit melinjonya lur. 적자로 태어났다는 이유만으로 황제가 돼 그저 선하기만 한 내 이모 Jane biyen nang wajan seakeh. Tapi nyong ya izin ya nek kon diwadahi kabeh. Nyong masake rong mie kakek lur. 정확히는 두 개의 세상. 얘가 냈지. Gede kamu. 언젠가 내 조카님도 나처럼 Langka iki nek 전설과 마주스모스 langka balunge dadi nggo sing seneng jeker tapi untune kawatan alias untune dibronjong. Solusine kiye dakbal kiye. Jadi serak kuwatir apa kon kudu ngemuti balung, alah kangelan kenang kawat. Tuku sing wis mateng ana. Ya wis bumbon antara Korea. Ora tuku sing kaya iki. Kemasan dibumboni dewek. Nanti tetep rasanya rasa dakbal rasa Jawa. Nggo cowek dicampuri kulit melinjo. Telur, bentar. Wis kangen tani nyong. Entong ya suwi. Ngarep nonton drakor sih.